Mula laire Nabi niku disebutaken tahun 571. 571 niku dereng dangu. Nembe 1500 tahun. Niku tesih nek cara donya niku tesih dereng dangu. Sebab Nabi pertama mawon umure 1000 tahun. Nabi Adam niku 1000 tahun. Nabi Idris niku sekitar 900 tahun. Sami kali Nabi Nuh. Jadi Nabi Muhammad niku laire niku nek kali Nabi Adam umure kali sakniki ngoten niku nameng siji nameng siji seprapat nih. Siji setengah nggih. Nabi Adam 500 tahun, 1000 tahun. Kita kali Kanjeng Nabi 1500 tahun. Tadi saumure Nabi Adam kacek 500. Jadi niku nek teng sejarah kenabian niku mboten patek adoh. Nabi Adam datang Nabi Idris niku hampir 1000 tahun lebih. Datang Nabi Nuh niku ya sekitar 1000-an tahun lah lebih. Lah mulane wong ditinggal Nabi lagi 1500 niku sakjane nggih mboten pati adoh. Cuman umure dhewe sing pendek mek 20-an tahun dadi ketoke adoh. 1500 niku kan catetan-catetane donya tesih enten sedaya. 1500 tahun catatan kita juga sudah ada. Jadi Indonesia ya wis dicatetan tahun 1500. Terus tahun yang lalu wong tahun 450 niku pun eneng catatan kerajaan Kanjuruhan sing teng Malang. Tahun 300 kita sudah punya sejarah kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 kita punya sejarah kerajaan Tarumanegara. Tahun 500 kita punya sejarah kerajaan Kalingga. 600 kita punya sejarah kerajaan Mataram. Artinya zaman segitu niku pun dereng patek tebih 1500 tahun. Mila Kanjeng Nabi lahir tahun 650 itu donya pun pinter. Donya niku pun pinter. Mulane Nabi Muhammad niku senjatane nggih Al-Qur'an tentang ilmu pengetahuan. Nek Nabi Musa niku senjatane niku gelut. Dadi mulane wong zaman Nabi Musa niku keras-keras soalnya peradapane nembe peradaban gelut. Sihir ngoten niku. Lah Nabi Isa niku sampun mulai berperadaban wis ora ngrusak menungso, wis ndandani menungso. Mulane Nabi Musa niku terkenal tabib. Lah nek Nabi Adam wong pancene menungso pertama mungsuhe sik dinosaurus nggih. Mulane Nabi Adam niku digawe gedhe swidak dira. Soale kadale mawon gedine sak dinosaurus. Nggih lah nek digawe cilik kok sampean dimut karo dinosaurus ya entek. Jadi Nabi itu mewakili peradaban manusia pada zamannya masing-masing. Jadi Nabi Dawud niku ya urip di zaman wong sekti-sekti. Mulane duwe kesaktian jenengane ilmu logam. Lah Nabi Muhammad itu lahir ketika dunia sudah mulai tertata. Teng Jawa niku Ratu Sima. Niku uang nyaduk pundi-pundine uang niku pun diketok sikile lho nggih. Artinya betapa hukum sudah berjalan. 600 niku pun persiapan ngedekno Candi Borobudur. Artinya apa? Orang sudah mulai beribadah kepada Tuhan. Meng Tuhane tesih beda. Nggih. Tahun 450 teng Malang berdiri kerajaan Kanjuruhan. Niku sudah menggunakan hukum-hukum bagaimana manusia saling menghargai. Cuman masalahnya teng Arab niku
Jahiliyah. Jadi ketika membaca sejarah kelahiran Nabi, seolah-olah sak donya niku jahiliyah kabeh. Jadi ketika kita maca sejarah Nabi lahir di zaman jahiliyah, seolah-olah sak donya niku jahiliyah kabeh mboten. Di Nusantara zaman semonten sudah tidak ada perbudakan pun mboten enten. Di negeri Jawa Nusantara zaman semonten pun mboten enten. Anak ngrabi mbokne niku pun mboten enten. Pun mboten enten. Tiang gawe omah kok terus watu ditumpuk-tumpuk pun mboten enten, pun omah kayu pun. Jadi niku dunya. Lah mila kita panjenengan sedaya memahami sejarah kelahiran Nabi itu juga harus memahami dunia dan sekitarnya. Karena Nabi pada saatnya harus menembus seluruh dunia. Wong wama arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Aku ora ngutus sira Muhammad illa rahmatan kejaba dadi rahmat lil alamin keduwe wong alam kabeh. Wong alam niku pun beda-beda. Persia sing sakniki dadi Iran niku sudah punya kerajaan Parsi. Pun iso gawe mercon. Karena wong Parsi niku menyembah api, lah apinya niku digele bangunan dhuwur jenenge Manara. Lha mulane wong Parsi begitu melu Islam genine dibuang, manarane digele ngarep masjid. Mula wong Islam akhirnya masjid duwe manara, tekan pesuruan jenenge menara. Lu artinya niki dunia niku jadi niki ini dulu yang harus dipikir. Bahwa ketika Rasul lahir, keadaan dunia sudah tidak semuanya jahiliyah. Kenapa Arab disebut jahiliyah? Sebab lahir Kanjeng Nabi, wong Arab orang ngerti. Tiang Arab niku mboten ngerti Nabi. Jadi aja sampean kira Nabi lahir itu disambut wong sak Mekah ngono. Mboten ngerti. Wong Mekah, wong Arab mboten ngerti Nabi. Sing ngerti Nabi niku tiyang Filistin. Sebab enten Yahudi, enten Nasrani, teng Madinah ngertos, tapi Mekah mboten ngerti Nabi. Karena Nabi terakhir sing manggon Mekah niku Nabi Ismail. Bar ngoten bar ditinggal Nabi Ismail kotong. Mulane bolak-balik kula contohno, ya persis kaya wong pesuruhan ngeten niki ora tahu ditinggal kiai mula sampai pelosok pun wong pesuruhan ngerti kiai mula kula teko ora patek kuwatir mesti disambut wong-wong pesuruhan ngerti Gus ngono manye ngerti kiai. Tapi kampung sing urung tahu ngerti kiai kaya pedalaman Irian, ora mungkin kula niku disambut. Malah kaya kula ngene iki paling dituduh tim pemburu babi. Jadi mila akhirnya dokumen Al-Quran menyebut nopo wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Jadi saya ngerti Nabi niku ya backingane namanya Gusti Allah, karena wong Mekah ora ngerti Nabi. Lah itulah makanya disebut jahiliyah. Wong ono Nabi kok ora ngerti, padahal wong sak donya arep Nabi. Nah kok Nabi niku lahir teng Filistin ngoten ya wis ngerti wong iki Nabi. Lah milana Nabi begitu teng Mekah ya ora ngerti Nabi. Ya wis dijarno mawon bahkan dimusuhi. Jadi panjenengan nek pengen ngerti Nabi niku 571 dunia sudah semuanya berperadaban. Tapi sing Arab jahiliyah. Lho ora jahiliyah piye diparanin kei Nabi ora ngerti. Angger ana wong wedok ayu digawe royokan. Bila perlu diwaris. Tapi nek di anak wedok dipateh. Dulu niku lan wong goblok. Wong ana wedok gedhe digawe royokan tapi nek lahir wedok dipateh. Manteni. Padha wong sakniki misale ana wong bodho ngono ya ana. Wonten. Biasanya tiyang sing senengane ngeburno manuk dara niku. Lha wis diburno kok ora balik digoleki. Kaya ngoten iki. Utawa wong seneng sawah, tapi nek ana wong buka sawah ora oleh. Dia sama. Lah itu loh makanya dokumen Al-Qur'an niku tegas.
Wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Lho sampai akhirnya Kanjeng Nabi niku duwe bolo ingkang disebut walladzina ma'ahu. Sapa walladzina ma'ahu? Sahabat. Nah niku sing ngandel ya ora akeh. Dadi mulane sahabat iku iso dihitung. Mulane generasi terhebat adalah generasinya sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman. Nggih mboten enten sahabat niku kok jenengane Mukidi ngono ya ora eneng. Soale sahabat niku ya wong Arab. Pengikut pertama as-sabiqunal awwaluna niku nggih wong Arab. Nah yang kedua, akhirnya musuhan karo wong kono, padha tanggane. Ya musuhan. Asyiddau alal kufar, gelut karo wong kafir. Wong kafir itu sapa? Ya Abu Jahal, Abu Lahab. Ya padha abune. Jadi sing Islam ya wong Arab, sing kafir ya wong Arab. Urung ana wong Jawa dikafirno Gusti Allah urung enek. Sing dikafir-kafirno niku ya wong Arab zaman semonten. Mula aja titik-titik muni kafir ning Jawa. Ya wong Jawa urung tau dikafirno Gusti Allah kok. Gitu. Bar ngoten niku karena terjadi perjuangan nilai yang bagus, ada rekonsiliasi ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Jadi akhirnya terjadi rekonsiliasi, kabeh golek ridane Allah. Sampai akhirnya Islam itu bergerak keluar Arab, digambaraken teng Al-Qur'an, dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam itu digambarno kaya tanduran lah, maka bergeraklah Islam keluar jazirah Arab, ana sing metu tekan Cina. Sapa sing gawa? Lho niki cek jelas zaman semono. Sebab Islam wonge durung akeh sing gawa jenengane sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Yo kuwi sing gawa ning Mesir, sing gawa ning Cina, sing nandur. Sing gawa teng Eropa, panglima perang jenengane Tharik bin Ziyad. Sing budal teng Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal. Lah iki sing nandur. Jadi mulane sing nandur itu sing budal ning Yaman ya beda maneh. Sing budal teng Iran beda maneh, sahabat Ali beda kabeh. Ini yang bergerak ke daerah-daerah. Makanya para sesepuh setiap daerah itu beda. Termasuk akhirnya ono sing teko Indonesia sekitar tahun 1400 lagi tekan kene. Sing nggawa mrene sapa? Ya jenenge para wali. Lah ini. Jadi sing nggawa mrene niku beda nek sing ning Eropa panglima perang, nek sing Cina pedagang, nek sing dateng Afrika sahabat liyane, tapi sing teko ning mriki niku sekitar tahun 1400 niku para wali. Lho kok iso para wali? Lho niki lho. Kenapa para wali dan akhirnya di Indonesia niku wali paling terkenal? Karena Indonesia sudah beradab. Agamane Hindu. Hindu niku sing oleh ngomong agama kastane Brahmana. Kasta para raja kesatria ora entuk ngomong agama. Kasta Wisya pegawe ora entuk ngomong agama. Mboten entuk apa meneh kasta Sudra. Sudra niku petani, pedagang, dia tidak boleh ngomong agama. Mangkano Islam di Indonesia ora iso disebarno pedagang. Sing iso nyebarno Islam sing iso sekelas karo para Brahmana. Lah sing kelas Brahmana niku sapa? Para wali. Soalnya Brahmana niku sakti. Sing iso ngimbangi cakti namine karomah. Lah mula kedudukan Brahmana kali wali niki imbang padha-padha khawarik, padha-padha kharikul adah.
Lha dadi mulane nek sakniki ana sing mengatakan Islam disebarkan oleh para wali, ya iku sing bener. Mangkano Islam ini kemudian di Indonesia dikenal dengan konsep wali. Nah wali itu ora main-main ketika melihat sesuatu. Kita membicarakan Indonesia, wali niku nek pengen delok apa-apa, didelok gambare. Gambare teng pundi? Sing teng langit. Gambar sing teng langit niki didelok wong donya niku ana gambare. Teng pusat datane Gusti Allah niku enten. Cara sakniki cloud-nya ada, hard disk-e ana, blueprint-nya ada. Nah, blueprint-e Gusti Allah tentang donya niku jenenge Lauhil Mahfuz. Niku catetan napa mawon ana. Pondoke Gus Suadi ora dadi-dadi ngono ku ya ana ning kono catetane. Nggih, jadi semua sudah tergambar di sana. Nah wali-wali niku nek pengen weruh gambare donya niku browsing. Download cara sakniki. Carane browsing piye? Niku ya qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wala tahzanu, langsung ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Niku download. Mulane wali-wali niku paketane gede wong download ana sing 3 tahun, ana Syekh Abdul Qadir 20 tahun. Syekh Hasan Sadili 20 tahun, Sunan Kalijaga 3 tahun. Mula wali-wali niku paketane gede. Lah mula wali-wali niku wifi-ne urip. Lah sampean ora duwe wifi, ora duwe wali, ora duwe paket data. Wong anggere dijak download langsung turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lah niku mula kita panjenengan sedaya nek ndonga niku diajari golek wifi kaya sampean kirim gambar neng handphone ngoten niku nek ora duwe paketan golek wifi gratisan .co.id lah. Mulane wong Islam niku nek arep kirim donga niku ya dikongkon golek wifi gratisan. Wifi-ne nabi, wifi-ne wali, jenenge tawasul ila hadrati ila ruhi. Lah mulane akhire wong NU niku paling seneng golek wifi gratisan tawasul. Lha niku mulane kula niku sakniki rada kuwatir akeh wong dodolan wifi anyaran niki rada medeni. Sing maune wifi ne Syekh Abdul Qadir saiki diganti pemancare sapa ngono ana ngoten niku. Gawe wali anyar. Nggo napa? Untuk di wifi-ne kaum muslimin, sementara wifi anyaran niki pasar waline niki tidak terdaftar. Lho sampean kan ora tahu diajari Mbah Buyute, mesti ila hadrati Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Soale napa Syekh Abdul Qadir niku masyhur. Wong sak donya ngerti karyane ana, tanggane ya kenal, wali sak donya kenal. Dadi niku provider niki terdaftar. Niki provider resmi. Syekh Hasan Sadili kitabe ana, sejarahe ana, murite ana. Lah sakniki karena di sini pasar wali itu begitu napa familiar dan begitu populer, mula sakniki kathah tiyang nggih melu dodolan wali. Terus akhirnya awak dhewe dijak tawasul ning wali-wali yang tidak terdaftar lah. Kira-kira niku tawasule tekan apa gak, kira-kira niku kuwatir. Maka kemudian ulama-ulama mencoba memverifikasi wali anyar niki. Lho mulane nek wali lagi diverifikasi ya aja nesu. Ana wali nek iso munggah langit Isra Mi'raj ping 70 ngoten nek ya kudu diverifikasi. Karena dia menanggung beban tawasule umat. Nah sing tawasul ana sing ndek utang, ana sing manak ra iso metu, ana sing diuber BRI. Lah iki nek tiba-tiba wifi-ne ora nyambung, lah ya ketiwas deprok lah ya.
Apa meneh terus wifi niki ini adalah ono pemancare ono kuburane. Ini kan persis proses setelah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi karena ditinggal Nabi sedemikian lama untuk membuktikan bahwa Kanjeng Nabi niki wong Arab, turunannya Nabi Ibrahim, maka Allah membuat sejarah Nabi Ibrahim terbuka kembali. Soale nopo? Nabi Muhammad ngaku turunan Ibrahim. Sementara ning Mekah wong wis ora ono sing ngerti. Nabi Ibrahim niku tahu manggon Mekah. Akhirnya dibuka malih sejarah Gusti Allah bilih teng Mekah enten petilasane Nabi Ibrahim, petilasan awal jenengane Ka'bah, awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Nabi Ibrahim lebu Mekah ndonga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun, menghasilkan cita sikil jenenge makom Ibrahim diabadikan. Lho iki lho bekase Nabi Ibrahim. Siti Hajar bekase jenengane Sofa Marwa. Nabi Ismail bekase jenengane Hijir Ismail. Tilase Nabi Adam jenengane Jabal Rahmah. Iki disudono akhirnya kabeh oh iya sampean Nabi Muhammad pancen peneruse Nabi Ibrahim. Lah mula wali-wali awal sing mlebu mriki niki terus kesusul wali-wali anyar yang kita kadang nggak ngerti sejarah piye, tapi agar mereka juga punya kontribusi pengislaman teng mriki karena sejarahnya nggak pernah ada, akhirnya bangun sejarah iki lho makame waliku, iki makame mbahku, iki makanya banyak sekali muncul makam untuk membuktikan bahwa mereka sudah ada semenjak awal. Lho ini kan ilmu awal ilmune Kanjeng Nabi ditinggal Nabi Ibrahim. Lho mulakno niku. Jadi kita panjenengan sedaya niki sakniki harus ngecek apapun ini karena ini menjadi tanggungan menanggung beban kaum muslimin ila hadrati Sultanul Aulia Isya Abdul Qadir Al-Jilani. Lu jelas ono wonge. Bibarokati Syekh Abdul Qadir, ya Allah bojoku mencret. Fatihah. Lah ya online wong Syekh Abdul Qadir ora tahu offline mau provider. Lah nek misale terus ila hadrati wa ila ruhi sapa ngono, faqihul muqaddam nanti bae ra ono catetane terus piye sampean. Loh, ini adalah tanggungan kaum muslimin karena apa? Karena semua kaum muslimin ini bertawassul. Apalagi sing tawasule bab nopo? Bab dosa. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'u ka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahimah. Lho niki kadang kula niku ya kudu ngelingno mangkano kita dari dulu oleh para sesepuh tidak pernah diajarkan untuk tawassul kepada wali yang tidak terdaftar. Tahun 2000-an ke bawah niku tawasule tesih dateng Wali Songo, tawasule tesih dateng apa Syekh Abdul Qadir, madhabe nggih tesih dateng Imam Syafi'i, Imam Malik. Dereng enten kemudian pemikir-pemikir yang lain. Pelajarannya nggih tesih Arba'in Nawawi, urung ono pelajaran kitab pira nek 7 juta hadis niku. Artinya ngeten iki ini beban sejarah kaum muslimin karena di Indonesia penyebarnya para wali dan para wali punya jejak sejarah. Nah sejarahnya para wali apa? Dengar loh. Jejak sejarahnya para wali ketika masuk sini adalah melakukan pengislaman sing hari ini kita nikmati di niki. Sejarah pengislaman. Nandur Islam dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in kaya tanduran mangkano teng mriki lir-ilir tandure wusu milir. Lah nandur.
Lah Islam ditandur pelan-pelan, kita sholat ditandur sembahyang, musola langgar, tilmidun muridun santri, dan sebagaimana cara mengajarkan Islam dikei panggonan jenenge pesantren. Pesantren adalah tinggalannya para wali sing diterusno kali Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Makanya kiai-kiai bangun pondok pesantren untuk apa? Meneruskan tanduran niki. Ngaten lho. Lah tanduran ini mengajarkan adalah bagaimana Islam itu bangkit. Sekoya hayu ya qayyum, dadi yo kayuku yo kayumu. Sakniki jadi wong Islam sing paling akeh hafal Quran Indonesia. Salat diajarno 3 rakaat, 3 wektu, 2 wektu. Sakniki dadi wong salat paling akeh Indonesia. Haji waktu niku diajarno teng Gunung Merapi. Mboten haji teng Mekah waktu niku, soalnya nek haji teng Mekah wong Jawa masalah. Soalnya tiang Jawa Hindu Buddha dikongkon haji neng Ka'bah iso salah paham. Teng mriki ra entuk neng candi watu, engko tekan Mekah Ka'bah kok watu, engko ndak kaget. Teng mriki ngangge kain selempang warnane kuning, tekan mriko kain selempang warnane putih. Teng mriki nek bar ibadah digundul, teng mriko tahallul. Teng mriki ngangge air suci Arjuna, teng mriko air suci Zam. Bar ibadah suci nek teng mriki gadri menyembelih binatang, tekan mriko napa? Tekan mriko kurban timbangane konslet wong Jawa dikokon haji ning Gunung Merapi. Masjid Sejumadil Kubra ana teng mriko. Salat Jumat ping 41 ora pedhot niku padha karo entuk ganjarane lunga haji. Mulane wong Jawa hajine ning Gunung Merapi nggo salat Jumat ping 41 ora pedhot. Napa kok ora ning Pasuruan? Teng Pasuruan dereng eneng masjid zaman semonten. Lho niki cara. Akhirnya pelan-pelan Islam niku mlaku. Terus gambarane wong Islam niku ditata. Ditata kaya napa? Kaya Kanjeng Nabi waktu nata masyarakat Madinah sing beda suku, beda bangsa, beda agama. Lah teng Indonesia niku menungsone ya beda suku, beda bangsa, beda agama. Balik tak critakno sampean dadi kiai ning Jawa karo kiai ning Arab niku ruwetan dadi kiai ning Jawa. Nggih. Dadi kiai ning Arab niku ket biyen sampai saiki. Nggih, niku lek bakas kewan niku ya name unta, wedhus, paling jaran. Mboten enten tekan bakas trenggiling, garangan, undur-undur, tekek. Oh, mboten enten. Teng mriko bakas wowohan paling kurma karo delima, mboten enten bakasan kesemek, duren, ciplukan, mboten enten. Teng mriko bakas demit namek kalih, syaiton karo jin. Teng mriki niku kudu pinter soalnya ana gendruwo, wewe gombel, gundul pringis, apa kuyang, ana mak lampir, suster ngisot, grandong. Wah iki kiai niki kudu pinter karena apa? Menemukan alam yang berbeda, punya tugas sama-sama ditandur. Lho mangkano menungso sing beda-beda dicontoh kaya Madinah. Dadi mulane kiai wali-wali teng mriki niku mboten bakas perkara sing ra perlu dibahas. Kaya napa wali mriki kok ora bakas jenggot zaman semonten. Ya soalnya petuk menungso sing ra duwe jenggot, rasnya beda. Ras mriko ras semit, mriki mongoloid. Wong mongoloid niku jenggote ora pate akeh, paling mek 12. Nek dingu malah dadi oyote untu dikira lho. Makanya wong ulama paling ora bakas jenggot, wong niki ora ana jenggote. Kenapa wali-wali zaman biyen kok ora bakas sunah mangan driji telu? Sing dipangan seje, sing teng mriko sing dipangan kurma, sing mriki sing dipangan rawon. Mboten perlu dibahas. Termasuk napa wong mriki kok ora jubahan sing dibahas, kok ora cingkrang sing dibahas, ora kathok cingkrang sing dibahas.
Lho wong mriki niku mbiyen wali ya jubahan. Tapi begitu dijubahi ra kenek dienggo nandur pari kebulet. Akhirnya jubah klambi syar'i diketok. Ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Ora duwe huruf ain duwene monggo bothong mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mula wong nek sarungan ora perlu ribut bab kathok cingkrang. Nek pengen cingkrang lintingen sing rada dhuwur. Nah nek pengen dawa plotrokno ngono. Fleksibel. Makanya sunnah-sunnah sing kaya ngoten niku tidak terlalu dibahas di sini. Sunnah rabi meneh ngono, ya ora patek dibahas. Wis teko nek pengen rabi nang menengo ngono mawon. Soale wong Jawa wedoke galak. Lah wong saiki lak mulai bahas karena wong anyar iki ra ngerti. Wong Jawa dijak salat, ya enak ning sawah. Wong jam 11:30 niku isih silir. Mula ngundang salat niku setengah loro ya wis biasa. Robana ya Robana. Nek teko, nek ora teko ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Lek gak teko-teko diuruki anjang lagi jerantal teko. Loh, ini kita ketemu jadi sampean gak mengerti. Dulu itu ketemu bangsa yang berbeda. Lah nek wong Jawa dijak bangun masjid, ya seneng. Wong pancen wong Jawa waktu iku senengane bangun tempat ibadah gawe Borobudur gede apa-apa gede. Makanya sampai sekarang masjid kenapa besar semua di mana-mana. Lah pancen wong kene ki zaman babuyute mbiyen senengane bangun tempat ibadah, bangun candi gede-gede. Napa selawatan wong Jawa kok paling rame sak donya? Lah soalnya nyanyi ono lagune. Nah wong Jawa ket mbiyen senengane nyanyi, ana mentok nyanyi, tok mentok tak kandhani. Ana pipa nyanyi, tak tutuk nganggo pipa ledeng nyanyi. Bojo minggat nyanyi, dang bali Sri nyanyi. Lho sampai wong Jawa saking senenge nyanyi, silit dinyanyekno. Demok silit kudi kenayo kendang lho. Akhirnya ono Sleng yo gelem, ono Iwan Fals yo gelem, Romai Rama yo gelem. Akhirnya ono genderone, yo tambah tekone akeh. Bareng teko kok tambah akeh, son cilik wis ora krungu tekakno sing gedhe jenenge son horeg. Ngono tok asline. Lha wong pancen resikone nggawa wong akeh. Lah nek nggawa wong 17 ngono tok apa? Corong cilik nyambung. Lah wong semene, son semene cukurane salon-alun. Ya kudu gedhe sone. Wong dikeki son cilik ya nesu, son jelek ngono lae. Lah bakul son wong ana tokone ae ya digedhekno sisan. Bareng digedhekno gak iso nyilikno ya wis. Lho ya wis ngono tok. Wong iku uripe donya. Sepeda ana nalpote cilik kurang banter ning dalan diblong. Ya biasa. Biyen mobil kok mbeluk elek, saiki malah dibelukno, cumi-cumi darat. Ya pancen menungso kok lambe putih kurang apik diabang abang, kethu kurang dhuwurno sampai sakmene. Wis ngono, ya menungso ngono iku. Mulane ketawal kudu wis diawasi wong menungso. Dene kan terus digawe ning alun-alun untuk sakmono akeh. Ya son cilik yo gak mlaku, gak krungu sing mburi. Akhire diserile bareng dadek ke siji, protol gendenge. Ya ngono tok. Lah yo ngono ae niku kan gampang to asline. Sampeyan rasa ribut-ribut kondo polisi ngono ae. Pak polusi suara, lerekno. Wis ngono ae nek aku. Ora angel-angel. Lho, iki manungsa. Nggih ta jak nyanyi ya seneng. Jak sembayang khusyuk wong Jawa seneng. Soale sadurunge salat khusyuk, wong Jawa iku nek semedi ya anteng. Loh, jadi kita menemukan bangsa yang sudah ketemu. Cuman Islam niku kan kudu dienggo menungso. Mulane begitu kudu dienggo menungso sing ditata menungsane. Ayo sing rukun soalé nek kon gelut matek. Ayo sing rukun mula Indonesia sing beda-beda dicontohno kaya Kanjeng Nabi nata wong
Madinah. Akhirnya sunnah yang paling dipikirkan adalah sunnah Nabi noto wong sing beda. Akhirnya ngangge kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh para pemimpin maksudnya sederajat. Tidak ada yang di bawah, tidak ada yang padha kabeh. Tapi sira tanggung jawab antarane sing mimpin lan sing dipimpin. Konsep niku diarani konsep ra'iyah. Ra'iyah niku beda suku bangsa agama tapi urip saling tanggung jawab. Niku saking kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mila ra'iyah dipraktekno kali para wali teng Indonesia, akhirnya dikenal istilah rakyat. Niku sunnah sing paling angel mempraktekkan ra'iyah. Ora kok sunnah sing saniki bangsa ubel-ubel ngono niku gampang karek tuku nang toko ubelmu arep sekintal keturutan. Nggih niku sunah enteng. Sunah sing abot niku nata menungso dalam sistem kehidupan yang setara saling bertanggung jawab. Lah kuwi jenenge ra'iyah utawa rakyat. Satu-satunya bangsa mayoritas muslim dunia yang sanggup meletakkan konsep ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Lah tepuk gak apa-apa, gak usah sungkan-sungkan. Lho niki ra'iyah dadi wong Indonesia niki sing paling sunnah nata menungso. Arab gagal balik dadi kerajaan. Beberapa negara di Arab gagal. Saudi kerajaan, beberapa negara koyok Yaman sakiwa tengene menjadi sistem komunis. Kene ra'iyah iso mimpin lan iso dipimpin mangkakno waktu niku yang tidak punya pangkat apapun kelas kawula. Akhirnya mundak pangkat iso pidato kula iso. Sing maune hamba sahaya ndak punya kedudukan apa-apa. Dadi setara iso pidato saya adalah lho. Sing maune abdi sunda kawula yang tidak punya hak konstitusi iso pidato abdi mah. Sing maune para dewa pukulun didono dadi ulun. Akhirnya setara. Sing maune menungso ya ayuhan nas menungso. Iki sik ana sing rung rampung lho nggih. Ana sing nganggep ana sing kulit hitam ora menungso. Ana sing kulit putih niki beberapa negara dereng rampung. Mriki wis rampung kabeh dianggep padha menungso. Ayo. Sukunya sama sudah enggak dibedakan. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Ana bangsa niku nganggep wong wedok niku kelas 17. Teng mriki wong wedok ya iso sekolah, iso dadi lurah, iso dadi profesor. Ini karena konsep ra'iyah. Apa sampean arep balekno maneh nang suku kami, kakek kami ora iso ngono iku. Iku wis kuno, wis ditinggal karo wong Indonesia wis melu konsep ra'iyah. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, aku bikin kalian berbangsa-bangsa bersuku-suku. Beberapa negara belum bisa meninggalkan kesukuan. Aku loh. Makanya Timur Tengah koyo ngoten niku kami suku ini. Ra iso kene padha. Inna akramakum intallahi atqakum. Teng mriki niki sapa wae padha sing bedakne namung takwane di hadapan Allah. Mulakno sampeyan aja kaget, masih tuyuk-tuyuk lemes. Kok dianggap paling takwa para kiai tetep lunga pidato. Karena apa? Menjunjung tinggi nilai ketakwaan. Kiai-kiai niku gagah ya gak, duwe ya gak. Tapi tetap berdiri di depan karena nyekel agamane Gusti Allah. Berarti wong Indonesia sudah mendudukkan orang yang bertakwa di level tertinggi. Loh itu konsep ra'iyah. Penerus Nabi adalah yang tertinggi. Mula ra'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Wong Jawa nyebute masyarakat. Mula musyarakah niku kehidupan yang saling melengkapi. Kiai sembayang kudu rukun karo Cina. Soale nek Cinane lunga masalah. Soale kiai sembayang nganggo sarung. Sarung gaenan pabrik kain, pabrike duweke Cina. Cinane mbok kongkon lunga, uda. Lho ayo.
Malkano kiai kudu rukun, perbedaan suku rukun. Loh, ayo sampean wudu ning masjid niku nganggo banyu, banyune ditarik sanyo kei pipa kran, sing produksi pipa karo kran Mas Pion. Mula sampean aja ngamukan karo Mas Pion. Mas Pione lunga sampean nganggo padasan. Kiai mulang kok ngantuk, rokokan sing gekno rokok gudang garam Cino. Loh, mulakno kiai-kiai niku tasammu, tawassut, tawazzun karena apa? Hidup dalam konsep musyarakah atau masyarakat. Ya delok. Dene iki mulakno ono kok petita-petiti. Apa ya, Ruwen? Iki orang ngerti konsep masyarakat. Mungkin karena baru datang dhek ora ngerti. Agak anyar teko tapi wis metiti. Rumangsa paling dhisik kalau enggak ada kami nenek moyangmu menyembah batu. Jare sapa wong kene rung tau nyembah watu. Lho, ini loh musyarakah. Mangkano nek ana kesepakatan bersama bahasa Al-Qur'an mlebu wasyawirhum fil amri, bermusyawarahlah dalam segala urusan. Maka kemudian bahasa kita klebon bahasa musyawarah. Lah nek musyawarah sing tenggang rasa saling tepo slira, tafassahu fil majalis wafsahu yafsakillah, mula mlebu istilah majelis. Tertingginya majelis permusyawaratan rakyat. Mangkakno nek wis ning majelis iki kabeh padha enak. Sampeyan pengen dadi lurah daftaro, mbuh anake sapa, mbuh sukumu apa, pokok daftar mesti tompo pendaftaran. Pengen dadi DPR gak ngurus sampean anake sapa, pokoke wong Indonesia mesti didaftar sebagai anggota DPR. Pengen dadi bupati daftar bahkan anak kuli, bahkan anak babu, bahkan anak ndak ada masalah. Semua bebas, sing penting warga negara Indonesia, rakyat Indonesia. Lu kan wis enak ngono, lha apa sampean arep melok sing model wah iki anak sini, kamu turunan rendah. Aja melok sing ngono iku sampean pecah ndase engko. Iki wis enak sampean duwe anak pinter maju dewan, ora ono sing alok-alok, daftar. Berdaftar bebas sampean golek bolo sing akeh, ra entuk bolo sing akeh tuku. Ya wes bebas, pokoke aja kecekel polisi ngono tok. Nek kecekel polisi mani politik. Lah mani politik niku sampean salini jenenge uang bensin. Nek trimo masjid jenenge sumbangan, trimo kiai jenenge bisa roh. Lu kan enak. Nah, karena yang nata ini semua adalah para wali, mula daerah rakyat ra'iyah niki diarani wilayah niki daerahe wali. Mangkano Indonesia diarani wilayah. Jadi sing nata Indonesia niku para wali. Nah, wali sapa? Ya wali Songo. Nah, wali Songo nata dadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Makane NKRI ini ku corake beda. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara. Kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lho mangkano kita punya asas Pancasila, tertinggi tetap ketuhanan. Inna akramakum indallahi atqakum, paling dhuwur iki tetap Gusti Allah. Mangkano wong hati-hati di Indonesia tidak pernah menghina Tuhan. Baru setelah urusan ketuhanan, kedua urusan kemanusiaan. Sebab donya sak isine iki mubeng perkorone menungso. Mula sampeyan nek pengin melok mubenge donya aja adoh karo menungso. Wong sugih ya krana menungso, wong ora duwe ya krana menungso. Wong obahe donya niku krana menungso. Mula sampean kala-kala ning omah gawe patung. Ora apa-apa cilik ngono ae. Nah, aja diklambeni udah. Cek roh betapa dunia ini bergerak karena manusia.
Ana ndelok ndase menungso, ana sing mikir gawe pabrik topi, wis sugih kabeh. Ana sing gawe pabrik kethu, ana sing gawe pabrik macem-macem. Ndelok rambute menungso, ana sing gawe pabrik cukuran, ana sing gawe pabrik sampo, ana sing gawe pabrik semir, ana sing gawe pabrik peditok. Sugih kabeh ngurusi ndase menungso. Menungso duwe rai, ana sing gawe skincare, ana sing gawe celak, ana sing gawe blush on, ana sing gawe eyeshadow, ana sing gawe idep dawa. Sugih kabeh. Prancis urip sebab raine menungso. Ana lambene menungso menghasilkan pabrik lipstik. Ning kene iki sugih kabeh wong gawe lipstik. Nggih jeroane lambene menungso ana dokter gigi, ana kedokteran gigi, ana pabrik odol, ana pabrik sikat, untune monyong, ana pabrik behel. Iku dhuwit kabeh lho sampean. Durung mengko sing mlebu nang menungso. Begitu wayahe metu menungso ngurusi sing ngisore udel. Nggih ngisore udel iki sugih kabeh wong angger gelem nguripi ngurusi ngisore udel. Ngisore udel niku ana silite. Niku menghasilkan pabrik WC, tukang gedhuk WC, merek American Style, Toto, macem-macem. Menghasilkan pabrik kathok, ana kathok dawa, kathok pendek sampai simpak modele macem-macem. Sugih kabeh. Sing metu kok silit ana sing ngurusi duwe pabrik pempes, sugih kabeh. Nggih ta? Nek metune kebanteran ana sing gawe pabrik terus stop. Nek gak iso metu ana sing gawe pabrik dul kolak. Iku sugih kabeh. Ayo. Durung ku panjenengan saiki donya ana kursi ya sebab bokonge menungso. Lho, ana omah sebab awake menungso, ana mobil sebab ana sikile menungso, ana son sebab kupinge menungso. So dadi setelah urusane Tuhan, donya niki urusane menungso. Menungso ora iso urip tanpa persatuan. Nah, persatuan ini menungso ora iso urip ijen ora iso. Butuh persatuan. Sampeyan kudu mikir menungso iku butuh persatuan. Menungso urip sebab mangan. Mangan mawon dongane Allahumma barik lana. Lapo kok mangan kok dongane gak barik li? Kok barik lana? Soale mangan niku obahe donya sampean mangan sego sak piring lho nggih. Niku mesti ditandur ning sawah. Sawah niku menghasilkan kebijakan negara, undang-undang agraria. Nek ra ono undang-undang agraria bacok-bacokan rebutan galengan. Pasti ada pengairan, ono menteri urusan pengairan. Teng mriku nek wis ditandur ono pabrik pupuk, mbuh agamane apa sing gawe pupuk. Wayahe dipanen ono kombi. Wayahe diselep ana napa? Ana selepan. Wayahe didang ana pabrik rice cooker, ana pabrik kompor, ana pabrik gas. Wayahe dipangan ana pabrik bumbu. Bumbune ana sing nandur bawang, ana sing nandur mrica, ana sing nandur tomat, ana sing nandur napa lombok. Niki sak donya sampean ra tau takok sing nandur tomat agamane apa. Dadi sing mlebu nang wetenge sampean niku gak takok agamane apa, bangsane apa, sukune apa, pokoke ana barange lebokno. Bareng sampean masak bumbune kurang sedep ora dikeki uyah, sing nggih uyah wong pesisir Pasuruan teng tambak-tambak uyah. Sampean gak tau takok, Mas, sampean gawe uyah iki gak ngoyo ta? Neng tambake kok rasane padha asine. Mulane wong pedalaman curiga siji jenenge uyah, siji jenenge uyuh. Soale kuwatir pas gawe uyah nguyuh. Begitu bar mangan sing dicemil anggur merah. Apa yang terjadi ketika anggur merah dipangan? Itu melibatkan negara. Soale anggur merah niku impor tanduran Amerika, New Zealand, Australia, Cina. Iku impor melibatkan negara, melibatkan menteri perdagangan. Lah ketika melibatkan menteri perdagangan pasti melibatkan eksportir importir. Ketika barang mau dikirim ada bill of lading, letter of intent, pasti melibatkan obligasi pasti melibatkan bank devisa New York, itu punyanya Rothschild Rockefeller, pengusaha Yahudi. Jadi tekane anggur merah ono peranane wong Yahudi.
Yahudi. Menungso ra iso urip tanpa persatuan. Mulakno beda agama aja petita-petiti lakum dinukum waliyadin. Lho itu makanya menungso iso urip nek ana persatuan. Persatuan terjadi kalau menungso punya kerakyatan, perasaan saling menghargai dalam perbedaan suku, bangsa, agama. Mulakno penopang persatuan adalah kerakyatan. Mulakno wong mesti masalah dengan kerakyatan kalau dia tidak bisa menghargai agama orang, dia tidak bisa menghargai bangsa orang, dia tidak bisa menghargai suku orang, dia tidak bisa menghargai sesama manusia, pasti bermasalah ketika memahami kerakyatan. Makanya hanya orang yang jernih hatinya, yang penuh nilai ketuhanan, yang bisa menerima perbedaan dalam kerakyatan. Hati yang jernih penuh nilai ketuhanan adalah hati yang penuh hikmah. Hikmah niku nilai-nilai ketuhanan yang jernih yang ada dalam hati manusia. Mulane kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Lah hikmah di Indonesia ini ku punggawane niku ya ulama tasawuf. Niku punggawane hikmah. Yang hikmahnya setara. Hikmahnya apa? Mendukung Islam semakin kuat. Nah, Islam sing kuat itu apa? Sing cekelan syariat, cekelan ilmu. Maka hikmah yang bisa mendukung Islam di Indonesia adalah hikmah syar'i. Makanya waline Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, orang yang memegang thariqah Syekh Abdul Qadir, Syekh Hasan Sadili, tambah apik. Soalnya nopo? Bayangno wong wedok ae jinabat ping 40 siji saking wedine nang Allah bendina zikir. Lah sakniki nek hikmahe terus tiba-tiba ora patek wedi karo Gusti Allah, masalah. Saiki ana hikmah anyaran ora patek wedi pangeran. Wong Islam santri diajari wedi karo Gusti Allah cek gak kecemplung neraka, sing iki diajari iso madamkan api neraka. Lah kaya buyar ning ngene carane. Sing kene diajari hati-hati engko nek mati talkinen. Sing kono malah diajari malaikate disurati cek ora takok. Lho coba bayangno. Sing kene wedi engko nek ngasih mlebu neraka gara-gara napa bayangno wong wedok sing kono dadi wali sebab nyekel susune wong wedok. Kene memperingati Isra Mi'raj ping pisan kono Isra Mi'rajte ping 70. Lu kok ya medeni niki syariat apa hikmah yang kayak begini kalau diterus-teruskan merusak hikmah dasar yang menjadi pilar kerakyatan. Ojo sembrono sampean. Makanya kiai-kiai NU bengok ini bahaya. Karena apa? Ini kalau diteruskan nggak ada contohnya. Karena contohnya yang di sana tidak membangun apa? Wali di sini bangun wilayah, bangun negara. Lho niki lho mulakno kiai kudu cerewet urusan ini. Karena apa? Iki hikmahe medeni wong, ora perlu belajar, ora perlu ngaji. Soalnya napa? Dijamin mlebu swarga. Lah santri nek krungu ngono enak melu kono timbang melu kiai ribet. Dadak sembayang khusyuk, dadak tak belajar ditakoni malaikat, sing kono malaikate kon prei. Ayo. Loh ini yang kita bayangkan adalah apa? Rusaknya sendi-sendi hikmah yang akan mengancam pada sendi-sendi kerakyatan. Makanya antar rakyat iso geger gara-gara proses hikmah sing ora menunjukkan nilai kerakyatan. Mula wong sing ora iso koyok ngene tidak bisa kebijaksanaan. Karena dia hanya memandang keluarganya, kelompoknya, sukunya, maka nggak bisa bijaksana. Isone bijak sini. Makanya kerakyatan yang dimiliki hikmat dalam kebijaksanaan, bukan kebijaksinian. Itu bahasa Indonesia. Terus setelah itu dalam permusyawaratan. Lah uang iku nek duwe sikap kaya ngono niku wau ora kenek dijak musyawarah. Soalnya musyawarah niku tepo slira. Makanya orang-orang kayak gini pasti bermasalah nek dijak gak kenek dijak musyawarah nganggo benere dhewe. Apalagi kok perwakilan ya ora gelem diwakili, pengen makili
dhewe. Ibaratnya dadekno RT kok dilereni gawe RT anyar lho niku. Karena mengalami proses keterwakilan nggak bisa. Loh, kita sudah diatur itu mekanisme wali untuk bangun wilayah. Loh jadi ini Pak, sampean ojo sembrono. Makanya NU madhabe ono, torikoe ono, semuanya adalah menghantarkan kepada kazarin seperti tanaman, biar akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlabo fastawa ala suqi yujibu zurra aliyaqidu bimul kufar. Lho makanya kiai ini wis noto waline wali syariat, ora wali sing ora cetha syariat ngoten niku yo kepiye. Karena cita-cita utama adalah keadilan. Keadilan itu wadu syai'in fi mahallihi, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Makanya Nahdlatul Ulama harus waspada dengan sikap yang belum selesai kesukuannya, yang belum selesai kebangsaannya, yang belum selesai urusan kemanusiaannya. Dia nggak akan bisa berada dalam ruang kerakyatan. Sementara Indonesia sudah mengambil sikap semuanya sama berbeda, tapi saling bertanggung jawab dalam konsep ra'iyah, maka kita disebut rakyat. Kalau itu sikap itu dibiarkan, kerakyatan akan runtuh. Dan kalau kerakyatan sudah runtuh, maka hikmah juga akan hilang. Lho ojo sembrono. Iki serius. Dungono, ojo macak garo jare Kusuati, ojo macak meneng ae. Lho mangkano niki akhirnya untuk mengganti ini semua karena ini negara dengan konsep keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, maka akhirnya wali yang demikian populer akan digeser, dimunculkan wali-wali baru, wali-wali anyar, hikmah-hikmah baru. Sing hikmah-hikmah baru niku ndak bisa hidup di Indonesia dengan model kayak kita, gak iso. Apa meneh kok terus wali? Nah, terus kita ini kalau golek pemancar marani kuburan. Terus tiba-tiba pemancarnya palsu. Lah yo repot kabeh dhewe iki. Lho karena apa? Kazar'in sing nandur iki beda. Makanya walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sabaquna bil imanane awak dhewe para wali-waline wali Songo Mbah Ibrahim Asmoro Kondi niku saking Samarkand bapake Sunan Ampel, duwe dulur jenenge Maulana Ishaq, berarti teko jalur saka Samarkand mriko, saking jalur Hadra Maut. Mulane sampean tetep tahlilan ojo liyane. Nek sampean nyebut liyane sing disebut waline kono, gak waline bae dhewe. Lho mek ngono tok, Kang. Sampai nanti akhirnya ada verifikasi, oh ya wali tenan. Ini kan butuh ilmu. Mulane sampean masyaallah, melu wali sing lawas iki ae. Lho ngoten lho. Karena negara kita menggunakan simpul kerakyatan dan kita punya tinggalan pesantren. Lah nek pesantren terus tiba-tiba wis ra ono sinau ya repot yo kepiye. Dadi kiai kan yo angel. Ngangel sampean ku belajar marrobuka, data ekonomi wis kathik dijawab sapa ngono lah ya. Habib sapa ngono ya gak iso. Lho ngono, aku tak wanekno ngomong ning kene soal ning gone Gus Suadi. Wis kadung dikongkon aku. Endi wonge? Ndelik, bareng ngongkon terus ndelik. Ndak Pak, wah niku itu makane kaya Gus Suadi coba. Bayangkan setiap tahun gowo pirang-pirang bis itu. Lho mendatangi pemancar kayak kita wong Islam. Kanjeng Nabi punya masa lalu. Selalu disebut kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Awak dhewe sing adoh nek iso ya kok rono jenenge haji parani, lek gak iso napa online fawal liwajaka syatrul masjidil Haram. Lah kita di sini ya sama. Duwe para pendahulu siratal mustaqim, ana siratal ladzina an'amta alaihim. Mula gak iso alladzina kok disalini niku. Wong siratal mustaqim niku ana siratal anbiya wal mursalin, siratal ulama wasyuhada was sholihin. Lah tapi ya ana sing senengane ngrubah-ngrubah alladzina nek ra cocok dibuak. Makane wong sing ngilangi alladzina niku maghdub
Maghdub niku maknane Yahudi sebab sing senengane gawe ngono iku wong Yahudi. Mulane ngaji tafsir teng pundi mawon agar ana muni maghdub niku mesti Yahudi soal siratal ladina alladzina ne diilangi. Duh, jadi nek sampean muni negara paling sunnah hari ini di dunia ya Indonesia. Makanya penerus para wali Nahdlatul Ulama NKRI harga mati sebab nek NKRI ini pecah menungsone sing mati. Duh. Lho ngeten iki menjadi penting untuk kita pahami. Ojo sembrono dadi sembok kita kira itu sederhana, enggak bisa. Wong kene iki wis menungso padha kabeh enak, tiba-tiba muncul pelajaran baru. Kami walaupun seperti iblis tetap masuk surga. Lho iki terus piye karepmu? Pelajaran ngoten niku ngrusak konsep ro'iyah. Itu ngrusak, enggak boleh. Karena apa? Penjagaan NKRI adalah penjagaan di mana konsep ro'iyah harus selalu tahankan, nggak boleh dirubah-rubah hikmahnya tetap hikmah syar'iyah ala Nahdlatul Ulama. Orang itu kebijaksanaan apa rakyat dipilih hikmahnya diganti nggak boleh. Nek hikmahnya diganti kerakyatane buyar karena kesukuannya ra iso dikendhalekno, perasaan terbaik sebagai manusia gak iso dikendhalekno. Wis ngoten iki lho carane mau itu kasanane wong Jogja. Gus dadine kon keras-keras ya gak pate iso. Tapi nek ngene kok isih gak paham ya pancene nemen rombongane sampeyan niku. Nggih, kula niku kaget lho Gus Wadi iso apa kanthi menyampaikan ngono sampai berbes mili kaget kula. Ya Allah wong Gus Wadi niku titik keliru pok ngoten kok. Ning Jakarta kok mbiyen ana wong keliru ya saduk ngono maneh mboten nganggep. Kula niku sampe iki Gus Wadi iki sikile iki apa ngono. Keliru dene duwok ngono. Lho saking belane ulama lho sampean ngerti. Tahu Gus Wadi niku teko Pasuruan sampai Jakarta numpak Atos. Motor Atos cilik niku lho kali kula. Ya Allah tekan Jakarta gembuk pun. Nggih. Lha niku, mulakno yang harus diruntuhkan ya pemilik hikmah. Syekh Abdul Qadir diruntuhkan. Jamiah Thariqah diruntuhkan karena pemilik hikmah niki. Gus Dur diruntuhkan, NU diruntuhkan karena penjaga kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Hikmah ini hari ini dipegang betul sama Nahdlatul Ulama. Lah Nahdlatul Ulama nyekel hikmah karena ono thariqah, ono tasawuf, jenenge jatman. Maka kalau pengen meruntuhkan hikmah yang menjaga kerakyatan, runtuhkan thariqah Nahdlatul Ulama. Lu iki ana ilmune Kang kaya ngene iki aja sembrono sampean. Aku gak muni nek gak kusuk ati sing njaluk. Ndongke, mangkane diruntuhkan. Pemilik kiai sing duwe hikmah ya dilokno mbok lewat netizen, mbok lewat apa, sak muni-munine. Karena apa? Kiai-kiai yang bisa merawat kerakyatan niki ora akeh. Ana kiai sing lagi ngomong wong Bambung, ana sing kiai lagi ngomong ngene, mulai diruntuhkan. Iki orang ngerti fikih, orang ngerti. Iku bagian dari meruntuhkan hikmah Nahdlatul Ulama. Diruntuhno. Pokoknya piye carane hikmah kerakyatan yang selama ini dipegang NU itu harus runtuh. Sampai NU konconan karo wong beda agama iku kafir. Lho, nek iku ngase hilang, hikmah seperti itu hilang, kerakyatan akan runtuh. Ketika kerakyatan nggak bisa menerima perbedaan, hikmahnya beda, iki kafir ngene ya bubar. Akhirnya kerakyatan tidak berjalan. Kalau kerakyatan runtuh, hikmahnya berubah, tidak ada lagi kebijaksanaan, tidak ada permusyawaratan. Ora gelem musyawarah wong bener ora gelem perwakilan wong iso makili awake dhewe, ora gelem dipimpin, iso mimpin ning moh dipimpin kuwi ora prinsip rakyat. Nek wis dilereni dadi lurah, ya lereno aja gawe kelurahan dhewe. Ngono lho. Ini prinsip-prinsip dasar bernegara. Karena wali kita membangun
wilayah. Nek wali liyane kan paling lagi mabur, lagi nyeneni malaikat. Wali kita mau mampu bangun wilayah yang bisa ditempati oleh orang berbeda-beda. Ono sing ditempati wong Bambung, ono sing ditempati bakul Bandar Dadu. Lho NU niku lak hikmah isine wong macem mas yo ngaji ngene ono sing karo ngeslot yo eneng. Lho sing liyane kan hikmahnya ora iso menggunakan konsep kerakyatan. Enggak bisa hikmah yang lain karena apa? Sing ra jenggoten ra entuk melu. Ono sing melok son ora entuk melu. Ono sing ra cingkrang ra entuk melu. Mereka memilih-milih rakyat yang khusus, sementara kerakyatan adalah isine macem lah. Sing iso ngomong kerakyatan yang berbeda-beda ini hanya Nahdlatul Ulama. Neng kene ya ana sing sregep ngaji, ana sing ora, ana sing arep rene isih dodol nomor ya isih ana. Ana sing nggo nyumbang gosuati saka dhuwit adu ayam ya eneng. Oh, lho ya macem-macem. Itulah kerakyatan yang harus dipimpin oleh hikmah. Lah nek hikmahmu ra iso nampa wong liya, pasti kerakyatannya bubar. Sing bener kelompoke, sing bener jenggoten, sing tak ya bubar. Makanya orang-orang hikmah Nahdlatul Ulama diruntuhkan pelan-pelan. Iki jenenge social engineering, rekayasa sosial. Ojo sembrono ngeten niki. Ini tantangan terbesar Nahdlatul Ulama untuk menjaga kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Enggak boleh hikmah sing aneh-aneh niku mlebu. Sing iki tok kami tok. Wis ngene Mas wajah kami seperti setan. Harus kalian hargai ya ora iso ngono, Kang. Ndak bisa niku lho mulane hikmah yang kita bayangkan tentang dibayangkan oleh para wali adalah hikmah syariah. Syekh Abdul Qadir sing iso ngomong wong Bambung, iso ngomong apa? Mangkane pesantren biyen ana sing bagian ngomong wong Bambung. Gus Mik ning Ploso, Gus Maksum sing ngomong tukang gelut. Jawa Tengah Tegalrejo ana jenengane napa? Gus sapa nika? Nihayatul Mustaghfirin Nihadul Mustaghfirin ya. Ono mesti kiai niku duwe, pesantren dulu mesti punya. Biyen jenengane pesantren Besuk iku Mas Subadar. Niku sing dimong wong Bambung akeh ora umum. Lah saiki lak wis enak. Awal-awal saiki sing ngomong wong Bambung kaya Sukorejo. Sopo sing ngomong? Ra Khalil. Lho kabeh wong lah ana sing ngomong apa sing ngomong pasien-pasien perdukunan sing ngomong jenenge Gus Samsudin. Ngono ya wis. Sampai nanti lapo itu bagian dari menanam. Sesuk tandurane lah mesti apik-apik dhewe. Ana sing nandur tukang santet apa ngomong tukang santet Ujang Bustami ngono. Lha iku Nahdlatul Ulama niku hikmahe macem-macem. Aja mboten kok padakno ngene kabeh ka iso. Sing kula mong niku sanane wong. Mulane ya mong-mongan kula ya tak jaga. Nek mbok lokno ya aku ya gak trima, aku ya ngomel padha wae. Sing tak mong ya ana sing Kristen, ana sing apa ngomong wong akeh. Sing dimong Gus Dur, ya ana sing Yahudi, ana sing macem-macem. Lho, iki hikmah yang menopang kerakyatan sampai nanti suatu saat bahwa kerakyatan yang ditopang oleh hikmah seperti ini akan menemukan kebijaksanaan, menemukan permusyawaratan, menemukan perwakilan. Nek hikmah model ngono musyawarah ya gak gelem, diwakili ya emoh makili awake dhewe. Apa yang terjadi dengan bangsa cepat atau lambat pasti akan runtuh, tapi kita tidak mungkin membiarkan itu karena kita penerus para wali. Tetap Pancasila jaya, NKRI harga mati. Nggih, lha iku negara kita Indonesia tinggalane para wali ndamel wilayah NKRI. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.